muni gak wes kemelu, urung muni gak wes kukus. Lo ya apa tai jur. Iki sepe goe pel kajur, orang ana sing roh, orang ana ngerti suarane. Yo iki sepe kosong Eropa, ora iso muni solare entek. Semua dilakukan. Hei, podo jati me dewe. Beben sinar musik dise. Sinar se, sinar musik se. Wes tak ngalah aku yo, ora tak battle. El kajur, ono tak muni se. Bersiat menang ose Putra Nakota Sin Kota Makota Jati. Masuk, siap. Masuk, oke.
sing sotok iki Mas. Sinar musik kediri. Putra mahkota maju Mas. Putra mahkota maju. Biar yang sebelah kamu bisa perform. Tak krungokno aku senior Eropa iki ndi. Dijempol bajo. Bajo. Nanti kita sing dalam kalau ben maju gantian. Bajo, kuwi kae ana setrum iki lho, sone rumah. Mohon geser Mas, geser Mas. Putra maju. Putra mahkota maju Mas. Ya. Mohon geser sebentar Mas. Mohon geser sebentar ya Mas. Sudah kasih jalan buat putra mahkota Mas. Kasih jalan. Maju aja. Se. Lha apa kuwi? Cili-cili kaya ngono. Lepas cilik aku tu, jadi sang sultan JBL jual beli lori lewat kau tu, tidak mampu kejar goreng tak. Maju. Bolane jadi wong aja baperan. Nah baperan orang duwe rambut. Rambut. Ana ora iki sing duwe wig. Aku wosan baper. Mongko golek. Lo. Nah kaya semut. Lo. Senar Dipati ada sinar jangan lari. Oke. Lo. Kujengan tenang. Lo. Darung muni awes kemelu. Burung muni awes kukus. Lo. Ya apa kau ini? Jur. Iki sepet goib yang kajur orang-orang yang roh, orang-orang ngerti suarane. Ya iki sepet goib ada di JBL yuk goib. Nah kok JBL mentong-mentong kayak ngono tobat wah lah iya semar kok iki jatim ya yang unek no ngarep yang kajur apa ya lo malu-malu jatim ngomong kok jatim ngomong tok man semar ngomong kan lu jatim yuk tak kayak sinan. Iki dusun bacot Mas Mar. Oke iku. Wei ndi mulai. Lho. Nek maju. Nek maju. Nek kene iki sore trandu. Lah piye ta kae? Ya Allah. Aja maju. Ora narono. Aja aku. Mas kalau kaos Mas kalau kaos ini kuno menengo. Cari sultan, jenset lo sulit. Pak. Enak bete ABC sama break gelem ta? Cari ngajak bete lo jensetnya ini biasa. Apa yang kelembi ta itu? Woi, El Kajur katanya kelembi. Aduh. Mbak Bece, ini di peni lah kok bawa lungo. Mbak Bece, kok ikut dulu ya, ini cene. Mbak Bece, ya. Wes, sing iku gak usah dianggap kowe gaene empane. Sik, aku tak ngomong. Sik, menengo. Jare Son Jatim ki wanine ning kandang tok. Ndi sik ngomong? Ndi? Woi, jarene Son Jatim wanine ning kandang. Lah iki tekone kene lho, tim sata luas Mas. Oke. Siap menerima segala info. Oke. Oke, untuk sedang goreng. Oblak-oblak tak, jenset dan aduwe gaya-gaya DM aku alek rungok no iki lo iki lo masuk masih bersama BJ masuk, saya
seniornya Jawa Timur. Lungokno iki lho, senior Jawa Timur. Lungokno, senior Jawa Timur. Kejahatan senior Jawa Timur. Ora baperan. Masuk. Satok bajok gas. Satok lagi. Siap. Masuk. Tepuk tangannya deh. Tepuk tangannya buat BJ Hunter. Seniornya Jawa Timur. Woi. Jawa Timur punya senior BJ Hunter dari tim Sotok. Loh.